Kowe muni yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darmangsuma kuwi kelumputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna nika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu. Ngemutaken Dansum Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngarep ndi meneh? Wong semenake iki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe apa? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Ndrawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bal ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha? Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ateges samangke badhe nungsang kuyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa. Menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa boten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Lima Sada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget sru sanget panyuwunipun ingkang ragil bilih samangke kula aturyaniti priksa langkung rumiyin. Kula aturi nimbang-nimbang kula aturi anglejah perkawis menika bathinipun menapa menawi pustaka Jamus Lima Sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndrawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu.
asri jagat pangestu Nggara. Ilah dal. Sedewa. Sedewa, iki wonten dawuh Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tumrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok balang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Nuwun mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ing Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Dewa, wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ing kula ajrih piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus, yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokehan cangkem. Wah, rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Limasada mesti boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang pragil piyambak kula. Mrang wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidhal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kaka Prabu Ndrawati namung kula. Mila dinten sakmangke Kaka Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying mbumira tamu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Kaka Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kaka Prabu Ndrawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun. Malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Kaka Prabu kula nuwun mapunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trencangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Kaka Prabu. Sedewa, wonten maring adhawuh. Kaka Prabu Ndrawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kaka Prabu Ndrawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthahing Kaka Prabu Ndrawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kaka Prabu Ndrawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndrawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu. Ingkang dados kewajibanipun nata Ndrawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndrawati. Inggih menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah ndawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka Jamus Limasada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mongko yen tuwun negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondurake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubiya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun lajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Limasada, tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa, sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit sedaya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mapunten lho, kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Kaka Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka Jamus Limasada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas.
Inggih. Wah, ora pisan ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok mingsing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omongan kaya grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten ya, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk Pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak tak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matura. Inggih. Matur kados pundi? Barok kakangku. Aku sarujuk Pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati. Inggih, Koko Prabu, nyuwun pamunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Mriwe kuwi mau. Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Ora sarujuk. Nyuwun pamunten kula mboten mathuk Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pamunten kepeksa kula badal dawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Werkudara, oh. Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingono yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Tayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko Si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sapa Yayi? Saentuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi ki malah kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndorowati kepengin mboyong Pustaka Jamus Klimasada nganti Si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Ora wektu dina iki ora sambok gagas. Sedewa minggat yo men. Bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Nggone barep kakangku maringake Pustaka Jamus Klimasada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, Apa? wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben, nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumunten sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masraken Pustaka Jamus Klimasada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negari Ndorowati kinarya ngusadani Projeng Ndoraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding Pustaka Jamus yang jimat Klimasada. Inggih Yayi.
ambyar katalika wau wis mengker nata ing Darawati nampi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada tinampi saking ngengayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking mendhapi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka Jamus lima sada kocap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel Gura Petruk kanthong bolong sumawur Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan Koko Prabu atus pundi Yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta ila jagat Dewa Bathara wah najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten katimbalana menawa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ning ngarsaning sun nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu menawi lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur kula menika namung panakawan kiranging munggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami iya ya panakawan ora dadi ngapa lho nggih padha rarja sak praptanira tansah pirangan ing kawidadaning ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngarayogi sinuwun panakawan Bagong padha kanthi rarja sak praptanira nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun ngemuti bilih kula menika namung batur kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami iya kok padha karo Petruk niki latihan sareng-sareng sinuwun iya kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa duh sekerupku tiba ten nggawa apa mak kelunting ki mau wong sak-sakane werna-werna iya ya Bagong pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma iya ya Bagong sing tak karepe kaya ngono kuwi yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe nun nggih samenika sampun radi insap sinuwun iya Bagong nun nggih mugi-mugi mboten kumat iya Bagong ora dadi ngopo Petruk kanthong bolong padha raja sapratamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana Petruk nun nggih sanget anggen kamundadosaken jimat ponokan Bagong padha raja sapratamu pengatenipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana ngono oh Gong cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho ngajeni nek ora cetha ya malah ora ngajeni panjenengan ngendika napa pangestuku tampanana kapundi jimat paripen nang kasantosan lho ngono kuwi ceket-ceket Petruk dalem padha raja sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk ya Bagong padha raja sapratamu ngantunipun Darawati Dara tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenana idak ndasmu pangatenipun Darawati Dara wilujeng bekti kula kunjuk ora kabeh satri iso dijak gojek kok ora kabeh dijak gojek Darawati Dara ora iso dijak guyon heeh sepaneng kok malah ora aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki aku nek golek bendara iki ya sing ceria sing ngremenke sing mbungahake ha iya lomo ora pati ya Petruk padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den iya Petruk ndak tumpuk Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den
Iya tak tampa. Petruk kanthong bolong padha raja, ndarana kula bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Bagong padha raja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Kang? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sri Prabu Darmakusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sri Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kanggo kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon Karang Kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ya apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek yo karo nangis barang ya ora apa-apa. Yo gene Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngambeng. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kasemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Bang ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to? Ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesta padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake sun ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa.
kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapane wis arep mecicil dadi titipi wis ora gelem do kon gula wentahe ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung iki enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon makeme lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mengkari ndase. Dan ora diketata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane ning ngamben. Wah ya wis genane. Bapak watu, ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cemimi nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, lek momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marambah makaping-kaping bapak niku bantu dateng para Pandhawa momong dateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti craprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ken biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngaboti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan Sang Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora.
Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Untuk balikke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ikhlaske. Ya tegese kowe lakon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku lek omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. same. Kula jan-jane matur enten iki. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe Ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngopo? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mumpung nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun bisa. Masalahe apa? Jangan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk Sedewa sing ora cocok
tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedreg nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Limasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan rawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae nah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Klebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Limasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Limasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh, piye, Nding? Turta. Ming turtae kok walik pemekiraja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rumput. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darmangsuma kuwi kelumputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten.
gedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Kulino ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna nika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken Dansung Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasata. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasata, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngarep ndi meneh? Wong semenake iki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Ndrawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isomu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi ora ati. Ora sah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modal. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus taksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar terus. Teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek bapane wong nek kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Limasata marang karangan dempur nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Limasata ning Ndrawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang nang kono. Ayo, metu njaba raden negeri ati. Karenan jroning penggaling mak cilik Sediwa.
anakku lanang Antasena. Piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggil. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjike dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yata negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane Waluya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug, Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Lah ndi? Bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ane nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu ku piye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengkesaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja Ndarawati. Nek kabeh momong kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngapuntenan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki gelece sak penake dhewe nek omong monggo aku ki satriya. Ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa? Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake paman Sedewa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene.
Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Limasada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngambil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakaremu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati nggoyong pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada Antasena. Sinuwun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Pragoto joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragoto, sajae Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Pragoto. Tak sawang Ndara Garukaca, Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulai yo Kang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Limasada. Merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo malah yo. Gong, ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene. Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong bareng. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalé kulino ngapusi, ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petro? Ya. Soale cangkem kuwi kulino ngapusi. Kok ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat siraku. Ora apa-apa wis omong sak kenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun, Sinu anu Sinuwun Sinuwun.
Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkane piye? Sampeyan ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton 4. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjuk. Gleleng to. Aman durung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu. Ha nika ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Pratih Pragota. Terus Kang Masmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walekke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, miter-miter teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Jlik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalé ajeng bangun gedung kesenian. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maring jajaran cukup nang bangun." Bagong, menungso ya jaburmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula duneke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng. Wis bingung lho to kula anduk. Kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Leng ewangi kowe maju pethokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Kok iso? Kalau muni kowe tak ewangi ning maju pethokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Kanggo nambani wong loro, kanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah, kowe masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan sukat ayo.
Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Turja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi ro ya. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok-ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju nek mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh abakmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Iki mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal didaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis arep ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya sewaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyata buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Menang jero bumi. Waduh, sarean ya, Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa ya? Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Menggari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat.
Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitung-ngitung lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, tanung. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja kawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya, modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe ana? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Limasada. Monggo pustaka Jamus Limasada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Limasada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso lan tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modal anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Duneke ngono bapakku. Bapakku iki jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku duneke modal kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek wis ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Lenangke setelah le. Heeh.
Piye? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antur-antursina piye lek belane? Gus. Gus. Ndarantane. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantel moncrat. Sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Bacut mlethek sirahe. Tono Gatut Kaca ya turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya. Tenan nak ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak tlepek ngono modal. Aja entus aja Gong. Mulane melek. Ya, Nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak silnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Mau gak semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candhak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena. Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Kan kepengin piye? Takone metu. Ben manjene nggonamu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakane Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo? Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kuwi wisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku.